rene terus. Ora kuat aku suwe. Ono rene dhewe, ora ono pasangan. Blas, ora masuk blas. Bunuh diri wae, penak jane. Nah, aku dimati. Das, terlek tenan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tak sawa-sawa, rupamu kaya keset ngopo, Lik? Kaya keset piye? Kuwi lho rupamu melas men ki nopo? Iki lho merenungi nasib dadi jomblo kok pralek pensiun. Lah lah, aku jomblo ket bayi kok be aja. Ket bayi? Ya Allah. Kuwi no pancen ra payu. Aku ki nek jomblo ki rasane kaya ora duwe pacar rek lho. Hah? Jajal, bayangno. 1 hour later. Jomblo ki tenan nduwe pacar rek lho. Lah emang pacarmu ini di? Udah pacar jane. Guru kanca. Ning aku ki sayang. Saiki wis karo kancaku. Alasane iki aku terlalu bayi. Ya Allah. Kancamu. Kanca jaman saiki ngono kuwi. Jancuk. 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 Yo. Wes. Ora masuk blas. Lah kowe meneng wae. Nah, aku toh tak joto sih. Tenang. Yo ora lah. Janene ala tak tantang gelut. Lah terus? Neng aku ora wani. Wonge galak e. Bruh. Aku nak digetak yo nangis. Oh, lek kendel meneng sosmed tok no lele. Aduh. Eh, aku nduwe kenalan, Dit. Mbok pacar perang. Sopo kuwi? Apa wonge? Tak pacare. Bocah iki putih. Kalem, mata metu geni. Pi, masuk kuwi. Oh iya, siji neh. Apa? Susune gedhi. Wah, mantep jane. Lek tapi murahan kok. Piye? Ora, bocah iki mohan. Rata dolanan lanangan. Slow. Wah, gelem aku. Sopo? Kenal no? Kae lho, sapine pakku. Wah, jebul. Sik, sik, tak bali sik, aku mau siang. Ah, yo sekarang. Diunggah tenan anak. Wah. Kotek. Jomblo ora penak mentong to. 1 hour later. Nek so awak ya lah. Koporte ana sing perhatian. Bicarakan baik-baik. Gesek kene. Ngopo to, Le? Kowe iki jeneng Mas? Bagus-bagus sik gendeng ngene to. Iki, Mas.
Awe sering dipermainke karo wedoan. Kadang digawe pelampiasan, kadang ya ditikung kanca dhewe. Urip iki ya wis kaya ora adil ya, Mas. Atiku ambiar Mas, Mas. Aku los. Alah, lanangan saya yuk do gabuk kabeh, sidik-sidik cidro, sidik-sidik ambiar. Biar maju ngene iki. Ya masalah hati lho, Mas. Ngene Mas, tak kandani. Wong kuwi nek bener-bener sayang, ora bakalan ninggalke kowe, Mas. Ora bakal. Ora bakal ngasih kesandol karo lanangan liya ngono iki, Mas. Kuwi tandene ora setia, Mas. Nek ngono iki berarti murahan, Mas. Wis tinggalno wae. Karena kan berarti dengan mudahnya dia memberikan hati kepada orang yang tidak benar-benar dia cintai. Ngono iki lho, Mas. Lah, los kewe kok ngono. Wah. Engko. Cedake ro koyok pacarane rong liya. Wah. Gatel tenan ra masuk blas. Wes tuh tinggalno we, wedoan sahake kok. Ngapain juga dikanggu wong sing ra setia ngono. Wah, ra guna blas. Blas ra guna. Los kewe, los. Yo, Mas. Saya paham. Los. Los.